nalika semana hinarung swantri gamelan lokananta ingkang boten saged dinulu nanging keprungu swantenipun menika ingkang winasan gamelan lokananta swantri gending sampun dipun laras ladang kebogiro gawe stara jengkaring siat modho tenanteng kakung kang mijil saking wisma palerepan ing panajab pugya tansah manggih kawilujengan kali sing sami kala boten manggih alangan satunggal punapa jam-jam para kadang wandha ingkang samya hanayap tindakya Sri Naranata ingkang kadhiraken dening Sang Suba Manggala ingkang wujudipun Suba Manggala cucu lampahe gedhe dhuwur godhek wong sumbar dodo kuning memugiring nemboga sinarling juga terampil penggina sering ulah bedaning bedomo pramila datang lokal sang Roro Mas Ayu apa sana bagus iki aku bingung melihat ngarani pramila datang lokal menawi sangat bagus Mary dados cucu lampai lo sang nopo ingkang kapit ini sakti bagus sakembaran ingkang winasan kalapa talu dewa daru kayu jaya daru saguming putri Domas ingkang cocokipun kawan dosa saha para manggala ampang pangaluran bojo para pepundhit ingkang asta sungsung gawat Srebut Paiwagung Tinggul Nogo nalika semana Sang Prabu ngagem busana busananing Narmati saya dangu saya caket saya cetha lan saya ngalelo tempo ing catur netra andayani marang donya panaribawa ingkang wis ambabar manunggaling kala nyunika mlawe asanira Sri Atmaja temanten putri Sarwi ambalang gantal ingkang winasan gondang kasih Gumanti Sri Atmaja temanten kakung ambalang gondang tutur pulau foto wujud miwah wernipun gantal dumadi saking godhong suruh ingkang mlingking pinangsulan lawe wenang suruh angsun dewara sumurapa nganti tumekaing rasa yaiku rasa sejati tempelin dulu ya senajan to priya-priya nggoran pawesri kalamun to wis manunggalake tekad lan rasane mesti dadi jabu keramane suruhin dirumahake dikurupake dinepki tunggal rasane manunggaling cita rasa lan karsane kaiket ing prasedya luhur sampun dipun wenanaken jalaran sampun hanetepi sunai nabi inggih menika nikah saterusipun atur pambagya rawuhipun ingkang nalaka utawi ingkang garwa nyaturaken sugeng tindakipun Kang Mas Alep iya diajeng garwane pun Kakang Su dipun terasaken tidak antigo ingkang sampun kasubadyaken antigo wonten wilayah ingkang digambaraken jagat Kinapaing padha gunang antigo pur pecah padha salalika datan kina kinukup
saing antiku nyekto sampun pecah pamoripun pisan semanten cekani tegesipun bidang lantanipun. Ibu pelakanya pengantin ya. Satrasipun dipun wijiki mawa pirata suci ingkang werdinipun ingkang warninipun Retna saha Seta. Retna wis ngarani abang Seta putih. Abang kowe wani Bapa Adban utawi Ibu Ustuswati ajih dateng Kanistan wani marang gubernur. Putih dipun wasani suci wantun Bapa Adban angika putra putri tinuntun ing rahing kautaman jalaran Hanjreng kana puspit barum kasirena samirong ngomri sekar gedung kandan nirokonas kabarang putra putri badhe jagan abad pribumi bontong ada tata cara widi-wedinipun Gusti wondene widono menika pameweh pramila datan lokal wonten titahing Gusti ingkang hasipat jalu lan pawestri ingkang sampun Gusti ingkang hasipat jalu lan pawestri ingkang sampun sumadyo hanetepi jejering agesan hanancik ing alamat Diomastuti. Ilo-ilo jaring kina ingkang sampun sinandi ing akasa jinempono ing maruta sarata hamunat marang endah edining budaya laku pangolahing budi titikanipun Gusti kang minangtu. Ere-ere kembang popok ingkang hanangrek anggondo arum kanthi alon tindahipun kang bapa haninipun hanete putra putri ngantos santos bapa tau ibu dugi wonten ing Sitinggil Binaturata kepareng putra putri badhe dipun lenggahaken wonten ing Resi Gading Dampar Kencana kepareng ngaturaken adicara bobot timbang temanten kakung kalenggahaken wonten ing Jengkul sisi temen dene temanten putri kalenggahaken wonten ing Jengkul sisi kiwa lamanya sesongko ya nyolakyo sumara pripun tukote anak mantu karo anake dhewe Pak Nek. Wah Bune anak mantu karo anake dhewe jebulane padha Bune. Sampun Bapak timbang mengkuwi dipilih Bapak Adman sasampunipun ngameh mantu utawi masang tuluhan ingkang mboten badhe nggadahi watak ingkang barsindhi barsilat dan senajanto menika putra mantu kados dene putranipun piyambak
Pebuatan Sumatyo badhe nglenggahaken wonten ing kursi gading damar kecara nggih kula dherekaken khidmatan nggih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niatin sunandur temanten. Nandur temanten kula kaya nandur wijining kalija nanging nandur temanten iku kaya nandur wijining jalma manungsa. Ketingan gilang gemilang kadal golekan sono mencorong kejane pindolan purnama suci kang tujuh tanggal 14 kaki temanten ini temanten sira tak lenggahake ana ing gilang sono ingkang wedi ingkang dadi langgeng tan kena owah monggo Pak dipunenggah Pak monggo dipunenggah Allahu Akbar walillahil hamd. Lulus lajo Bobo Atman anggenipun nanem putra putri wonten ing Wisudakama. Saterasipun kepareng badhe merasakan lampahing adicara nggih kacar kucur guna kaya acara kucur guna kaya ingkang wujudipun wos kuning redana receh kacang kawak gendeng kawak kacar kucur sing yodo dadi sedulur sing sedulur padha angsur selur anggone maringi pitutur lawan temanten sakarone ben ingkang dene sira pikantuko rezeki kang mujur uripe subur lan makmur jibal rezeki mancur kaya ombahe samudra Jeje garwane pungkat kang ingkang dasun tresnani jeje Widyawati iki pun kakang paling guna kaya tanpa ana jeje matur kina panuwun sanget Kang Mas Alek Gaji kacar kucur dipun paringaken kaliyan ingkang garwa sasampunipun katampi kaliyan ingkang garwa saterasipun kacar Kanjeng Rama Kanjeng Ibu dinten menika kula titip guna kayanganipun Mas Alek Gaji Kanjeng Rama minangka bisa nggih anakku wedok iya anak wedok iya muga-muga sing muga kang dadi karasane nggih. Matur kenging panuwun sanget Kanjeng Rama miwahipun. Sasampunipun kan tampi kaliyan Kanjeng Ibu saterasipun guna kaya katuraken dhateng buta saraya. Kacar kucur sampun paripurna katerasaken dahar Andra Wina. Dahar Andra Wina ingkang wujudipun tumpeng kesawa dipun gambaraken malih sekul walimah pramila wonten niku wonten lawuhanipun tahu tempe sarta didine dahar jalan dolaken ingkang estri ingkang estri didolaken ingkang jalur. Coba ada 2 kali 3 kali nggak apa-apa biar kelihatan kamera.
Ngunjuk Tirta Parwitasari ingkang njelasaken sumur itu pramila badhe kaunjukaken dhateng risanten wonten kekalih saged andadosaken daya panganibawa niku bisami ingkang jaler ngunjukaken ingkang estri ingkang estri ngunjukaken ingkang jaler ngantos-ngantos mbok ngantos tumpah menawi unjuk-unjukan sampun silakan minum sendiri-sendiri dihabiskan saja karena saya itu sudah dikasih doa oleh HRWO ya. Biar banyak berkah dan barokah amin Allahumma amin. Matur nuwun. Ngunjuk Tirta Parwitasari sampun paripurna katrasanipun ayam ingkang saking kampung mawa dipun panggan niku nggambaraken bilih temanten kekalih sasampunipun bangun balerisma pahit getir kepenak ora kepenak padha disangga bareng-bareng coba diangkat yang agak tinggi asta nyepeng cekeripun setunggal-setunggal diangkat yang agak tinggi biar kelihatan kamera dihitung 1, 2, 3 alhamdulillah Mbak Widyawati Pitratu Jaga ya wis lho Mbak Mas Ali wong tenagane gede yo gede banget matur nuwun satrasipun menika nyambung silaturahim antaraipun tiang brembeng kalian tiang tritih pada seduluran kaya dene Raka Mas Prabu Mandura karo Raka Mas Prabu Kresna Kang Mas kula masrahaken minangka kangge sarana monggo dipun tampi mugi-mugi langgeng anggenipun kula silaturahim kaliyan panjenengan Kang Mas Adnan nggih Dimas Wirid matur geni panuwun sanget dene kanthi alasanipun kalih putra putri badhe nedya sepo wonten karsanipun Jenggrama miwah Kanjeng ngendika sak wilkawya singresan Rara Mas Ayu Widyawati wonten padhanipun Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu kepungkin kula ingkang kawula tresnani kula ngaturaken bukti kula katur wonten ngasanipun Kanjeng Ibu Kanjeng putra putra kula Alif Setiaji ngaturaken pambangga kula krami katuran jenengan kula satrasipun sangat bagus sekali tumuju wonten ngasanipun Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu kula ngaturaken bukti kula pambagya ana prami katuran jenengan Kanjeng Ibu Jemrana kula ngaturaken bukti kula katuran sepinten dosa kalepatan kula kaliyan paduka aduh ger anakku sakarone jembara samudrane pun bopo ombo satrasipun
Rahayu Widya Rahayu Resmidi Wedi ngaras podo ngaranipun Mas Alif Setiarji. Kang Mas nyuwun pangapunten Kang Mas. Dinten menika kula ngaras podo nyuwun tamping pantunipun podo Kang Mas. Dadi kepareng dene suwito. Iya, wis kene. Ora susah kegede pun rasane wis pipi kalugan. Wis kene-kene matur kenging panuwun Kang Mas. Ngaras podo ngaranipun Kanjeng Rama eling-eling bilih Kanjeng Rama menika ingkang bangkit Edwin Studio pedal sopanipun kanggo aturaken sajengipun sesarengan